apa? Bukan, bukan. Wih, sampah wih anu holak. Jadi teman-teman semua, ini para pemain pendukung YouTuber Hong Kong mau syuting mengikuti Pak Lurah di depan ada Pak Lurah. Rakyat jelata. Iya, tak melakukan headset toh. Teman-teman semua, ini sutradaranya masih menunggu yang lain untuk syuting. Kita lagi dandan, lagi dandan. Artis. Oke, teman-teman semua, sekarang kita mau syuting ke atas ki, sayang ki, begini. Kita mau ke atas syuting. Yuk, ikutin keseruan kami. Tasin kono bab tak tutupi. Halo. Urung ayu, urung aku tak. Heh. Kan delok tok sik an iki. Sampeyan kene ae. Tak juga. Ayo sayang. Ayo. Dari. Ki wong-wong Hong Kong gumun iki mesti peh yo api-api. Yes, yes. Palura ndang mlaku tepeh koyo arep ditempokne manten iki. Iki masalah ngimpi, Mbak. Apa nih? Hai teman-teman, kita ikutin. Kamu ngarepe soteng, rong soteng mesti njeblak ning anu mau. Kali. Kan ana uang mau kan ana pekerjaan. Sampai jengkoi wis. Ya wis. Heeh. Tapi disiapne dhisik, pasungan disiapne dhisik. Saiki nang jebul. Wis jogo nang ngene berarti. Jadi nyuntinge rada cepet-cepet. Nyuting cepet-cepet. Heeh. Penginane aku ya ning kene ra apa-apa. Stop iki. Keep the complaint. Hah? Tapi enggak boleh kamera ya. Wih sampah wih anu holak. Jadi teman-teman semua, ini para pemain pendukung YouTuber Hong Kong mau syuting mengikuti Pak Lurah di depan ada Pak Lurah. Ayo, ayo saya. Lho kok enggak maskeran? Kok tak cepat. Ayo. Kamu maskeran enggak? Iya berarti lho, kafe sandal, enggak apa-apa. Gak apa-apa di sini. Jadi teman-teman semua ya. Assalamualaikum. Beb, saya melaku tuh Beb. Saya melaku tuh syutingannya. Gak apa-apa, Beb, sikilmu gak sepaton.
Wong desa pas medeni saya kerih. Wis kok kamerane ben ning kene. Paten ose. Boleh ya, rakyatnya di sini duduk. Duduk sini. Sepenting anakku enggak menurun. Ini menunggu pendekar Prananita. Ini walang ger. Petangku kok sengit. Kono belum. Iki ditonton jane jame gulane. Copot wae lara-lara ilang. Iki enek sing tukang momong apa enggak anake? Biasane kan enek sing tukang momonge engko sing ditakoki kan. Kan aku mlayu. Kan aku kok mlayu. Aja nek sing dhek momong kok guyu kabeh kok. Iki lho. Oh, nang ngene gak enek. Enggak ada yang momong. Oh, ya wis. Kan aku kok mlayu-mlayu. Beb kok ngono ketok padu skillku lho. Beb. Beb. Kamera rolling action iki kok ketok. Ketok karo HP. Wis aku ketok kamera. Ketokno wae. Ya Allah, ketokno kono gak ilang kalau. Kok dicekek ibu kayak iki posisine yang ngene. Iya. Wis soalnya kamera ning kene kabeh. Gitu piye posisi to amburah. Dadi ketok kamera di sini semua nang. Aku ngene ketok aku kurang ngene HP-ke jikok kok ngisake. Aduh. Lho, bisa ki lungguhe piye wis pas apa ditoto, Mbak? Mangkane aku mung tekon. Lungguhe piye iki? Sebenarnya aku lungguhe ketok ora tapi kamera di sini semua ngono. Wis. Oh, kamerane berarti tutupi wong bae. Kuwi tutupi iki. Kok di iso dia. Sampe kok ora ketok, Mak. Iki kamera. Mbak, kamera dulu kese. Heeh, didelikno. Didun kese. Didelikno, Mbok. Ah, menenangkan. Aku sing menenangkan. Mereka sing konsisten ya nek bunuh-bunuh ae aja. Bunuh, patemi. Oh, iya. Lha kok dia ngomong patemi. Bahasa Jawa ora enak apa-apa. Sing penting aja pendi. Jane Pak Midet, Pak Mam. Nek ade seri komedi ya. Nah, let's go. Iki aku ngomong piye? Minggir dulu. Iki aku ngomong piye? Saben kamerane telen dhisik.